Sampun. Ayo. Gading. Matur sembah nuwun. Gayeng tenan nek iki saya. Gayeng. Cek cange yu limbo wis ganti Mbak Tati. Kok saya aku ditubruk gajah. Ah iki ket mau ribet live iki. Allah. Mbak Ayu iki. Ngrasani barang di live Mas Gading kuwi mau. San. Mbak Ayu ngantek ngene iki. Ya iki cara-carane ning joget iki. Jalan iki nganggo apa? Kering apa? Kerincing. Ngono yo diobahke. Nek kamu kaya wong gandeng Gandeng ra nang mburi. nang mburi berarti pipis. apa? Pripun Mas Gading oke? Gading Dasudi. Mendingan sampun Mas Gading, napa pripun? Nggih, sampun. Setunggal malih. Oh, nggih. Kangge menutup. Monggo sing didapuk sinten? Yang belum Bupras, Bu Wahyu. Dua kali, dua sekali. Bupras kali Bu Wahyu mawon. Lagune Lewong nggih. Lewong. Nggih. Monggo kita tampilnya. Prosti. Wi. Mendingan dikancani napa namung berdua? Oh nggih dikancani. Kancani ben gayeng, ben Tapi gayeng. resikone nek dikancani nek joget kudu padha lho ya. Ha. Ya. Aku dhewe ya rasa joget. Kok padha aku wae. Ya. Silak bengi le wayangan bengi kok ya. Iki Mbak Wahyu ki alusan nih. Ndak aku neteki. Jan. Spesial. Bluk. Kirane apa jane umak bluk-bluk ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Sampun sehat to? Nggih, lumayan iki. Alhamdulillah, nggih. Pun sehat nggih Mas Gading nggih. Sampun. Nggih. Sehat terus. Jian ganteng ora ilok-ilok. Weruh aku mau njuk sehat. Ora weruh mau terus nggo njur nganu muntah-muntah mau apa nek kono. Malahan. Oh, malah muntah. Wah, tak Apa Bu Prastiwi iki jamu ya to? Lah iya kok ya. Aku dadi sehat ya to? Ya ora. Ya nek jamu gak disesep. Karek ampas. Monggo. Lewong. Yo. Kanca-kanca warga laras. Monggo. Dari ibu ya. Ibu, Kene isa. Iso. Nek Say. kurang angsane iso. so ngerok boleh. Sebelahnya isa ya Mbak Wahyu ya. Iso. Iso. Ya rabian-bian. Kok mandep rono ya, aku tak ndelok ya. Kon ning ngarep ae, kon ngarep. Weh. Tak ben nyanyi dangdut. Mbak Lisa ya. Bu guru pinter saiki. Wes kene. Menggah-menggah ra, Pak. Ayo dit 100 sing iso ngolah apa-apa Ora ya. apa-apa. Ya. Demok ra apa-apa wong 100. Ben sehat ya Yu ya. Heeh, nggih, mugi-mugi sehat ya, Pak. Amin. Wis gak demok neh, wis bayar kok. Beres, ayo terus ayo. Iki. Lewong. Lewong sampun Mas Gading. Nggih, Mbak Yono. Nggih. Nika sampun nggih. Sampun Monggo menika. Mas Gading Nggih. dipun terusaken. Nggih, Monggo pun Nggih, dipun lajengaken. terusaken wonten goro-goro ingkang dereng Nggih, nggih. Kang Dri pinangkani saged diterusaken teng goro-goro. Nggih, monggo pun lajengaken sehat Mas Gading, semangat. Nggih, amin Mbak Yono, matur sembah nuwun. Nok, piye, Pak? Iki gandeng lakone isih dawa. Isih ana perang-perang barang iki. Ya iki sehat ketoke. Iki barang ana jerawat nggon pipi kok marai abuh. Oh, lah asem tenan kok. Ah ngerti kok kuwi gampang le nyotot, bakal dicotot kok abuh lah wedhus iki. Aku ya emosi ket ngomah iki mau iki jerawat wis tak kompres nganggo es batu. Obat aku barang tak kepruke kok iki mau. Iya, Pak. Wis rasa kakean ngomong lakoni jare sedo. Heeh, Ding. Ya gak diteruske sik lakoni. Iya, Pak. Ayo, Pak. Tan samaraba moring sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi. Sinempon dalang ing kalbu. Pambukan ing warana taran saking layap-layaping ngaluyup pindha pesating sumbana
sinegek semanten gendika capa ingkang wonten sakjawining pagelaran Kadipaten Permalang. Pati Arya Sengkuni ingkang ngawis anggihaning prasata Kurawa Sura nyepating Clorot Pating Blebar Gaya Mina kasrambaing Jala. Micel sanging jroning praja mapan ning madyaning aloka kundanging prawadya saweka Pasur tambur miang suling panden taludak Miwa bandira kakandha warna warna Pindha Jaladhyana sri kawuryan Walah wan paman patih Arya Sengkuni ingkang putra Dursasana nyadhung dauman niki Kurawa dikanthi wonten Kadipaten Permalang niki jane wonten napa to man nadyan ingkang putra pun Kartomarma ugi cumadhung dawuh paman paman Arya Sengkuni rasa omong bani mbrebeki kancane ya aku yo nggih ngadung dawuh man saestu niki ngadung dawuh yo mboten main-main iki man ya Kakang Durna niki saene sing dawuh kula napa sampeyan
Pun. Kula niku manut ya Adipati. Jenengan mawon mboten napa-napa. Oh nggih. Anak-anakku para Kurawa ngger. Yo lho. Ngene ya. Mulane Kurawa tak kanthi lumarep ing Kadipaten Permalang iki merga ngene, kalenggane iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani. Mongko jane sak surute Prabu Harimba sing kudune wenang dadi ratu Pringgondani kuwi Angger Brajadenta sing pinangka pancer lanang. Mula iki mau aku lan Kakang Durna sak bejagong lawan Angger Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Angger Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah iki mau Brajadenta wis kena dipengaruhi Kakang Durna. Kang banjur bakal mbalela nanging iki mau malah kedadak ana suwane Brajamusti lan Kalabendana. Sing surasane ngaturi Angger Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng nata. Wusana padha jengkah rembug lan dadi pasulayat. Nah, mula kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kalabendana. Cekelen. Nek perlu patenana wae. Wis mung kuwi dawuhipun paman ge enggal do mangkata. Wah. Pangirin wan. Jane pamriye niku napa to? Kok paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho, pamriye Brajadenta ben iso sekuton karo awake dhewe, iso gagalke nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono dur. Nggih. Neng niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan, Man. Niku padha karo malah nyumbang kekrisruhan. Nah. Mbok nggih pun. Sampun to, Man. Niku urusane mriko, awake dhewe mboten sah melu-melu. Lho. Neng nek Brajadenta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakale kuat kosok baline. Nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani, mesti bakal nambah kekuataning Pandhawa. Nggih to Kakang Durna. Nggih leres Dipati. Oh, dadi ngibarate nabok nyilih tangan. Brajadenta do kisruh karo dulur-dulure. Brajadenta sulaya karo Gatotkaca, syukur yen Gatotkaca iso mati saka Brajadenta. Dadi Pandhawa iso ringkih. Ning umpamane Brajadenta sing mati, awake dhewe ya ora rumangsa kelangan. Ngono Dursasana. Wah, niku jenenge malah mung bebutak banyu bening nglincipi carang apa-apa. Kula jane niku mboten sarujuk, Man. Wis bagune kowe gelem mangkat apa ora? Nek ora gelem mangkat, mengko tak aturke ana ngersani rakamu ya anak Prabu Dursasana. Lah, niku lho, niku. Sing gogodo mesti terus wadul. Nggih pun. Mangkat yo mangkat. Mangkat ketang rubuh-rubuh gedang. Lah, ngono dadak kakean alesan, kakean ngomong. Artamarma dawuhna marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti karo Kalabendana dicekel dibondo. Nek perlu malah dipateni wae. Wis babar pisan dawuhna wadyabala supaya enggal padha budal. Nggih ngestakaken dawuh Paman mangkat dina iki. Nggih ngestakaken dawuh. Enjing bidal kumura saking jroning raja. Anggung ingkang palakasa prabusananira lira surya wedalira saka ing janidi rasa madangi jagat
temunga paning sapucaing wukir para babang sumerat kering soroting surya meka lan gunung Sunamukti Palapa sesanti
sik. Ayo mangkat. Indriya mangu-mangungkung kanduhan remang lir lena tanpa kanen yen tulus mangko tiah utama Ong Siwanoman Kakang Antarja apa dene Paman Setyaki? Inggih, Nggir. Ya, piye, Dimas? Nggih, Nggir. Iki awake dhewe kedhawuhan dening para pepundhen supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana. Nggone sowan ana ngersane Paman Brajadenta ing Kadipaten Permalang. Sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu ana Pringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta murina utawa ora trima. Merga ning di papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejekan. Apa meneh yen atine wis digawe wuta merga ngoyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe, ora mikir sedulur dhewe, anane mung tegel karo mentala. Kanca mangan kanca. Kuwi. Dadeke wos, senggelke kene. Oh, piye? Sikat aku. Mula babakan iki kudu sing praetna lan waspada tenan. Inggih. Kasihan, Ger. Kakang Antarja ngono. Nadyan Kakang Antarja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa, nanging babakan Kakang Gatotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani ya kudu trima. Kudu legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgondani iki kejaba oleh pangestune para pepundhen ning ya disengkuyung para kawula. Lahir batin Dimas. Babar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Apa maneh Pringgondani tilarane swargi Hyang Trembaka.
Dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara pringgondani. Dadi kleru yen aku meri. Kepora aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca. Nah, bagus. Bagus, Kang. Sing tak karepe iki ya ngono kuwi. Sedulur iki kudu daya dinayan, samat sinamadan, tulung tinulung, bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng. Antasena Antarja wis cilaka gagal tenan iki. Paman kala Bendana kok mlayu-mlayu. Ana apa? Wis cilaka gagal tenan iki Antasena. Ngene ya Li, iki mau aku karo Kakang Brajamusti wis dilakon sowan Kakang Brajadenta. Nang jebul ning kono wis ana Durna karo Sengkuni. Durna tekan kira percaya sirahe. Sabar. Terus nek jane mono Kakang Brajadenta ki ya nyengkuyung karo anakku Gatotkaca. Nek yo mergo tekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe. Terus malah arep balela, arep gagalke Gatotkaca. Nanging iki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Malah kae Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa ketoke malah arep ngoyak aku karo Kakang Brajamusti. Geger tenan iki nger, lah rak tenan to. Ora lidok ujare wong adaplok. Tenan to. Sing jeneng rebutan jabatan ki nek ora ngati-ati tenan iso digawe wuta atine. Inggih, Nger. Mriko malah Kurawa melu cawe-cawe. Kurawa iki nang dipapan mesti ngono kuwi kok. Senengane mbebutek banyu bening. Wis sewa Anoman Mak Cilik Setyaki karo Kakang Ngontorjo nek Kurawa melu-melu kudu diundurke. Ayo dipethoke bareng-bareng. Monggo nggih kula dherekaken. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya
Wah. Malang kadhak menthang kaya gandewa. Ngadeg kaya anda mripati mandeng aku tanpa kedhep. Ora pangling sejagi. Dasar Puranyata. Ayo Kartomarma. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan. Mongko iki eneng kadipaten Permalang yo. Pancen arep melu gagalke Gatotkaca bakal didadekke ratu. Mula kowe sumingkira. Di Brajamusti karo Kala Bendana kon tekan kene tak bandane tak patenane. Sing kudune sumingkir kowe lan Kurawa. Ora kena melu-melu nyampuri perkara iki. As, Raidep. Setyaki wani ngalang-alangi malah tak katutke dosane. Apa-apamu ngemping loro Ginjapati wani aku apamu sing tau deni. Majos sejangkah tiban tangan pecah siramu bidi ablek dadamu Kartomarma. Toy Sagi. Bye.
Koto karo koto. Wah, Hanuman tekan kene. Ijen enyek kowe. Rasa oleh. Antarja, ayo. Di Praja Musti Rasangguli sing ora ana, anane Antarja. Wah. Mati. Wah. Mati ya. Waduh. Pecah kulawan. Piye? Musuhmu sapa? Iki Setyaki, Man. Alah. Saben perang kok Setyaki. Setyaki.
Kula semanggaken, Man. Ajur kula, Man. Ajur, Man. Waduh, pecah kula, Man. Waduh. Wah. Piye Satama? Anak pendhita ampuh kok kalah iki. Musuhmu sapa? Lho. Musuhmu ki sapa? Kudune iki jaran kok malah munyuk. Kepiye kowe iki? Terus mangga. Ah, ngono kuwi lha apik. Ngono kuwi lho, ora kok malah munyuk. Wong tuwa. Kudu apa jenenge turun karo wong tuane iki. Salah ya ngono karo jaran jenenge iku. Ngono. Pepete Dik Pate. Ngono ki ngapa ngono? Rabi karo jaran. Barabi terus makan bareng. Pecah kula, Man. Pecah. Wah, pecah tenan iki, Man. Piye, Dur? Ketoke lagi maju, lagi melayu. Petruk Antasena, Man. Lo semuanya ada, Man. Lo babu. Sing durung maju Kurawa sapa? Watak. Cit. Wah, iki semangat. Lha semangat ki mergo le mari ketok Dik Pate. Mau ming tuntrak-tuntruk ceragong ngono kae. Saiki wis semari ketoke. Mulane semangat ditraksi rene. Iya, Mas. Apa ya, Cit? Kakang Durna niki pripun, Kang? Ora ana sing iso dientelke. Kula wonten dawuh. Maju mrene, kowe sapa kowe? Iki. Menika pun kula. Innalillahi wa inna. Urung-urung ke? Wah, mah kasus aku kok. Ya. Kakang Durna. Piye Dik Pate? Slamet kula Dik Pate, ngapet-apekan kok kaya wong mati ya Dik Pate ya. Ha nggih. Niki pripun Kakang Durna nek ngaten menika? Nggih biasane pripun to Dik Pate? Biasane Kurawa jan kalah. Apa yang mau diandalkan dari Kurawa Dik Pate? Ha nggih. Nggih gayeng-gayeng nggih perang-perang to Kang. Ora ngira niki. Jebul Braja Musti kalih kala Bendana mbeta munyuk wong edan. Wong edan niku sinten? Antasena. Setyaki. Sing penting ora Setyaki sing tekan kene Dik Pate. Trauma berat aku Dik Pate. Traumaku diciptakan olehnya Dik Pate. Apa ya? Antarja. Kok tumben ora melu? Lah sesuk sekolah to Dik Pate. Sesuk sekolah dadi ora melu. Ngono ta. Tak kira ki terus ana apa? Ora Dik Pate kok ora. Ora kok Dik Pate. Wis ngedram kene nganti ngevikol.
di papan Jember digo adu pun to nek mungsuh kalian Nika Kurawa niku genah kalah Kang Durna. Lah nggih. Kurawa iki pancen ora iso dijagake tenan Tepate. Ket biyen men ngono kowe. Pun saiki ngaten. Angger Braja Duta ben majeng, awake dhewe dadi penonton mawon Tepate. Nggih, monggo Kakang Durna. Pisan maneh. Wah, nek kowe pancen isih kepengin tak anggap dadi adhiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta, mbaya coba dipenggalih Kang. Weningna rasamu selehna gagasamu. Rama Prabu Trembaka mbiyen nate maringi pitutur manungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen lan wis seneng banjur milik-milik endong lali Kakang elinga ya Kang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgondani. Aku lan kowe ingkang tinemu tuwa ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom Kang. Elinga Kakang, kamukten iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan. Ingkang iso wagingsir mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgondani ya Kakang. Wah cangkeme. Brajawusti, cetha-cetha yen kowe arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tak anggep pepalang lan tak anggap dadi musuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Ngadeka jajar karo aku, kowe iso ngalahke Brajadenta. Kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Wah, ladalah. Brajadenta, pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pakartemu sangisore dramaan Kang. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kuduani karo kowe Bagus. Iki sing tak karepe lanang tenan kowe. Ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo, Pajo tak cokot gulumu. Ayo tak ladeni Kang.
Oh. Wah. Wah. Ah. Oh. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Oh, biar. Wah. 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 Ah. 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 Oh. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Ah. Oh. Ah. Ah. Wah. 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 Ah. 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 Bacul. Wah, piye njaluk to seno. Nek Kurawa wis gampang diundurke. Yen kae Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musi malah padha regejekan padha kilocahe kepiye. Wah, nek sedulur do gelut ki ya ora prayoga. Wis saiki ngene. Ngene wae. Aku sak sedulur tak ngulatke paman-paman sing do gelut kae. Paman kala bendana wae saiki supaya bali ning Pringgondani lakon iki aturno ana ngersane bapak karo ibu Arimbi. Oh ya yu Mbak Yu Arimbi kepiye iki ade-ademu Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musi malah dosla ya Mbak Yu.
kayune Purwosejati